Halah. Duwe bojo kok ya ora iso perhatian blas. Lah yen biyen apa? Aku nikah nyesel aku. Ora iso kok mbien blas jane. Jarene sayang, jarene cinta. Mangan cinta tok waret. Kita kan wanita itu juga butuh perhatian. Tutup kayak wen-wenan. Lanang opo? Ora iso kok mbien blas. Telepon Yu Siti. Adek Siti nih ngerti nih. Sopo ngerti masalahku. Selesai. Siapa telepon? Gak takut. Tumben telepon. Halo? Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye Mbak Der? Tumben telepon. Aku iki sedih, Dek. Pengen curhat. Curhat apa lho, Mbak? Masmu kae wis beda, wis ana ora iso perhatian koyo mbiyen kae. Yo, koyo contoh ning ngene iki lho. Mbiyen aku sik pacaran mbiyen, sik anyar-anyaran ning ngono kuwi. Aku lewat ya tiba ngono, digondeli tanganku. Jejarine hati-hati, Dek. Lah kok saiki basan aku tiba kok dimata-matane matamu kok selendi ngono kuwi. Apa enggak? Tapi sedih aku. Yalah. Mungkin gara-gara sampean enggak tahu dandane ning omah lho, Mbak. Hi? Apa ya? Tak omong ya. Suamiku ya, Mbak, paling seneng nek nyawang bojone iku cantik, Mbak. Dadi nek menurutku iku nek sampean iku kudu belajar dandan lho, Mbak. Soalnya tak sawang-sawang iku kan sampean iku penampilannya kan cuma apa adanya ngono to. Mulakno mungkin Mas Kodrate bosen ngono lho, Mbak. Masa? Tak saranin, Mbak, mulai detik iki sampean dandan sing menor sing cantik ngono, Mbak. Tak jamin wis, Mas Kodrat bakal perhatian neh karo sampean. Oh ya wis, ya wis lek ngono kuwi. Tak nyoba njajal lek ngono sing koyo cah kae sing gaul-gaul kae lho apa iku jenenge make up ya. Iya kok tanya takon karo Yusri. Iya sampean coba Mbak. Ya wis matur suwun aku sik kandhani nggih. Kok tak budal saiki aku katene. Ya matur suwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kit pure ni mini mineral make up secret lho. Ono butuh buku panduane barang. Lah, iki gaya apa iki? Blush on Bruce. Iki mas cara. Iki apa iki jak niki lancui komposisi ya apa iki gaya apa iki eye brow pencil piye apa neh iki lha iki kok spidol ngene iki lucu tengitengane iki manis gak rugi aku lek tangse untung ae iki entah wedak jaman itu kok no pertama kali kae tetep tadi kesayangan berharap kok masih iso sayang neh perhatian neh karo aku aduh ha. Biyo kok ake pendil-pendil lah kiko ake mendok kok ngeluh make upanduan. Atane wae. La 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 la. Dance. Biar cantik mama muda, biar cantik mami zaman now. Gak kalah ayu aku. Lagi piye lek carane anu mosok ngene iki wis. Cuwampur niku ape ngene iki. Piye?
piye carane ngene iki aku ketok-ketok nang arek-arek iku ngene kabeh. Piyo. Masalahnya bingung. Iki piye carane gawene apa yang ngene, guys? Gak ngurus ditutul nih kabeh ngene iki. Warna-warni tenanan. Sing abang-abang iki gaya apa ya? Abang-abang gaya gini ya rak isok nutup toh. Lah yang ini ki rak rugi cuma ngaku gaya lo entah tambah ayu nih aku. Nah kini sing abang kini nih ya sing ijo ben ngerti perbedaan nih. Lah ya wang malah kayak selebritis tenang saya. Tambahi kuning. Cana asli kayak lampu merah tenanan aku. Iki maskara iki piye cara ning gawe iki? Deki piye iki? Lah ya keculek mataku malian. Dia Pak niki. Bukan duane. Buka mata selebar mungkin, kemudian jangan berkedip. Selama beberapa menit tunggu sampai kering. Bi mata belalak. Gak apa-apa wis demi cintaku karo Mas eh. Iyo. Wis ketok ayune ngene iki. Ngene tok wis ayu. Delok ndang kok aku. Di. Iki spidole gak apa-apa iki? Loh, ya apa sih? Letakkan di bawah mata dan atas mata. Ya apa sih? Ya. Apa sih penting anu? Saya pakai budal lah masih. Mas. Drak, kok drak? Nyapa, Dek? Sawangan saya. Jabang baik, Dek. Sampeyan iku maca apa? Ayo, Bara. Sopo sing ngongkon maca ngene? Yalah, dik dir. Ora sah ngrungokne omongane Siti. Dik, tamu ya. Mas e kuwi ket biyen niku sayang sampean niku apa adanya lho, Dik. Tenan. Cinta apa adanya. Sampean enggak perlu repot-repot dandan sing ayu, macak sing ayu. Mas e wis nerimo sampean. Iya, aku iki wedi. Sampean iki selama iki yo ora tau perhatian karo aku. Aku jadi takut. Apakah aku kurang cantik? Yalah, masih minta maaf nek kuwi, Dek. Yo soalnya kan ngerti dhewe ta, Dek. Kerjaane Mas iki akhir-akhir iki okeh, Dek. Dadi yo perhatiane Mas iki nyamai sampean iku kurang. Iya. Mas iku pokoke wis nrimo sampean opo enake bentuke ngono wis tak terima, Dek. Wis pokoke aku wis bersyukur wis sumbe bojoke sampean iki. Iya, Dek Dir. Dek Dir. Masih pengen ngombe kopi. Sama kayak itu nih, kopi nih. Masa nggak kopi sih, ya? Walah, gara-gara Siti. Perlu dilabrak. Apa ya, Bang? Mas Kodrat. Halo. Ti, Siti. Tak mau ya. Aku mau ngomong apa nyama Mbak Tadir. Mang kan Mbak Tadir kan curhat tuh, Mas.
jere kan sampean kurang perhatian ngono saiki. Ya tadi tak omongi. Tak kon dandan ngono. Di Siti, eh. Mbak takdirku ya. Ojo mau marai macak, mau marai dandan. Saiki bayangno lho ya. Nek saiki Mbak takdir pinter dandan, seneng dandan. Mas Kodrat iki pengeluarane malah oke lho, Ti. Saiki malah nukokne wedak, nambah nukokne gincu. Nukokne opo kae alis, nggih alis kae. Wong saiki lho masih wis kebutane oke malah mau tambahi koyo ngono. Lah wonge curhat lho Mas, lah aku kudu piye? Ya jarno ae, ya sitok-tok ora roh ngono ae. Yo wis ana. Iya. Piye to Mas Kodrati? Kok pelit tiram to? Wong karo bojone lho. Wae para seneng bojone macak sik cantik ngono. Kok malah dilarang? Sepeng bayi. Untung bojoku ora ngono kuwi. Nek bojoku ngono kuwi no piye nasibku ora iso macak. Ora cantik meneh ya. Oh, mana kuwi toh ternyata, ya? Dek. Ya, gak pengen bojone dandan ayu, gak pengen ketok bojone ketok ayu di sawang karo tangga-tangga nih. Ternyata wedi kelangan bondo ta Mas, eh? Ben jarine aku ben dijanjani apa? Apa-apa katene dicukupi nyatane di, wong aku njaluk make up ae lho. Isih disanui. Wedi kelangan bondo. Wes lain kali ra usah ngurusi aku, lain kali ra usah ngurusi aku wesan. Bakalan poso sebulan sampean. Ngerti ora? Muter. Bakal ngamuk iki, Bro.